para sidam sekaring bawana langgeng ayo kaget nggerekake Kresna ulun ingkang jawantah. Aduh pukulun pengayoman kula ngaturaken sumungkeming pangabekti kula mawantu konjuga sandhap padhanipun pukulun Sang Hyang Suman nggih Sang Hyang Wisnu Bathara. Yo Kaki Kresna banget panarima ulun dene kita ngaturake pangabekti kajaba saka iku nggih Kaki Kresna ulun waspadakake jeneng kita anandang sungkawa ribet kaseluting kewuh karana kulawarga jalaran ulun mawas saka pasemon saka nggonira tansah ginubel ing rasa prihatin nganti jeneng kita norapana marang tok sumbering dahulu. Aduh pukulun jimat sesembahan kula leres pangandika paduka pukulun Sang Hyang Wisnu namung kemawon pukulun upamiya mekaten menapa kula lepat menawi kula nandhang prihatos menika menapa paduka pukulun inggih mboten tumut ngraosaken sabat persajan kemawon gesangipun titah padukapun Kresna menika minangka warana Sang Hyang Bathara Wisnu mestinipun menawi kula nandhang sungkawa kasluting kewuh paduka pukulun inggih tumut ngraosaken boten namung dawuh panutuh dumateng gesang kula pukulun mesti kula paduka pukulun sampun priksa undraning lelampahan kekalih-kalihipun menika anak kula Setijo menika anak kula Samba menika inggih anak kula ngantos sewet lawan pakewet pukulun anggen kula badhe ngrangkani bab perkawis menika Kaki Kresna kula wonten timbalan ing adhawuh ngene ya nggih ora maido apa kang sira ucapake iku nyata bener nanging kawruhana Kresna ana piwulang kala mangsane menungsa kuwi kepregok lelakon loro sing padha abote antarane katresnan apa kewajiban iki pancen ngebot-boti maka dina iki kudu sira pilih salah siji endi kang mikolei tumrape Kaki Prabu Kresna. Ayo pilihan, maka dina iki kudu sira pilih salah siji. Pukulun. Persajan kemawon. Kula mboten saged ngawrataken setunggal-setunggalipun jalaran kekalih-kalihipun menika kulit daging kula. Samba menika anak kula. Ing Madyapada Setija inggih Boma menika anak kula ingkang miji saking kadewan inggih saking paduka pukulun Sang Hyang Bathara Wisnu menapa kula inggih kedah wentala menawi ngantos kula menika negakaken lelampahan menika Kaki Kresna si Raja Katambuhan mestine Kaki Kresna kudu ngerti Perang Gedhe kaping 4 dununging Kapurwan tegese Perang Gedhe kaping 4 kuwi mau bakal dumadi mongko sing kaping pindho wis kelakon ingkang sepisan ingkang sinebut pamuksa perange Narendra Ngastina Prabu Pandhu Dewanata lawan Ratu Pringgondani Prabu Kalatrembaka kaping pindhone perang Guntarayana Guntur kelawan Yuwana kang sinebut Guntur iku mau Narendra Ngima Mantaka
Prabu Niwata Kawaca. Lah yuwana mau ingkang dumadi Pandhita Ngendra Kila ingkang mapan ana jroning Guwa Mintaraga ingkang peparab Sang Begawan Ciptaning. Begawan Ciptaning mungsuh lawan Niwata Kawaca. Lah kaping 3 ingkang sinebut Gojali Suta. Lah ya dina iki kudu kasembatan, kudu kelakon. Yen to pancen kaki Kresna iki mengko arang ngurangu rasane atimu. Kresna, Urhanira. Kridane ngatur aku wawa bedah kutaning pasti budidayane menungso. Ora bisa ngungkuli garising kang kawasa, kudu mesti kelakon. Pukulun. Ing pangajab kula kepengin sanget badhe bendung ilining ludira. Lho, ora bisa. Ora bisa ngrekake Kresna. Iku kudu mati. Kudu dumadi. Lah menawi tetila mekaten menapa kula kaliyan Pukulun kedah pasulayan. Lho, yen perlu ora apa-apa. Yen kepengin ayo dicoba dina iki.
umur kuwi 70 tahun. Diblebek perang buta gedene semene. Ya. Abot-abote wong golek pangan. Entenono sedhela. Ngombe sik. Digedhene meneh kae. Alah kono wis enteki. Ya. Semono kok iso-iso joget. Ya. Ayo tolong aku.